Dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nek karo channel e Wong Ponorogo. Sugeng enjing, sugeng siang. Iki dino Kemis. Kemis esuk, lha iki. Iki wayahe sarapan iki. Iki jam Songo kurang piro iki? 40 menit. Iki wayahe sarapan. Tak pake ya sarapan. Lawe tempe, gondes, tempe, songso. Karo kucing. Kucing ben kurang ngene. Iki mang kerjaku ya ngene iki, gawe gendeng ya. Di biasa. Suasana nggonku iki. Iki Mas Tri ajak channel iki ya sarapan iki, sarapan esok. Sarapan. Dulur-dulur, kanca-kanca, teman-teman. Iki mbok Katini iki nyiapne dontrot ngirim. Bae. Emang masak apa iki, Mbak? Gondes karo dorso. Sing tegas kayaknya kok. Ora lali muga-muga kabeh diparingi awak seger waras. Rezeki lancar. Tempe ini kita awure ora nek jos. Padi ini telo kurang akeh. Iki mang mbok punya yor gondes ya. Mangane. Ya kaya. Iki jangan gondes utawa labu Jepang. Enak lho. Kayak ngering ngono kuwi. Lah kuwi kendok lho. Lha yo oseng kuning-kuning kuwi kendok lho. Ndoke kan telu kuwi rit. Setengah-setengah harus sitok lho. Lek nggae oseng kering ngono masalah. Enak. Kering ya. Sarapan. Lah ten iki dolgo ora enak lho, Cak. Iya, aja jangko. Thank you.
Enak. Bumbu ini jos. Assalamualaikum.